Semepleng Pak Reno. Padahal mereka ini kalau medamel atau mereka. Mbak ini aku semepleng buatan sulit. Mbak tahun ini. Tahun itu nih ini Pak? Girang Pak Reno ini aku kan buatan ngerti. Belirang ini mulai tahun itu sih? Lali. Kesupen. Sedang ini aku mawon marman aku lahirnya. Lahirnya lem buatan salap. Tahun 76. Gini. Rasul ini anu napa kurung dosa anu lahir. Jaman jaran pun enten ta? Jaran. Nggih, jaran pun mak pun medamel mriku Pak Reno. Oh, sampe jaran tiyang ngangkang-ngangkang kaki jaran. Niku mpun kula kerenan kula. Oh, awalnya mboten jaran. Maksudnya niku anu mboten nggih niku mlebu ngangkat kelirang dikit teng laut niku digatek mriku teng dam. Nggih. Mboten niku mboten enten kula mboten terus jalan pun dijamel, dedegal relek-relek ngoten niku kula nembe medamel. Berarti sampean gatek mboten mboten nangi nggih. Mboten. Sampeyan gatek niku kan lirang si Pianteng kan. Nggih. Jamane cencoyane mbae Suri niki. Nggih. Mboten. Manamine Pak Taman. Ki Taman. Nggih. Pak Taman aja sedaraan niku kalian niki bocahe Kang ini re Pak Martin iki yen nang Pak Moram. Anu mriki Pak Janoto tasik nem-neme Manawan apa niku? Itu 12 tahun sampean, Pak. Nggih. Wonten. Kira-kira 12 tahun. Mulai rega pinten 5 ringgit? Gasal ringgit nggih. 5 ringgit. Gasal ringgit. Lek uwas niku per kilone tasik 3.1 ringgit. Berarti duki ngriki sampean mlaku, Pak, nyang kawah. Mlaku sikil. Nggih. PP. Siyen kan tasih jaran di kencang-kencang Pak Reno. Dadi saya ngeriki napa ngeriko niku 3.1 gasal kilo sampai di teng kawah ini. Ya malah ngetutaken lingkere kak jurang Pak Reno mboten di kencang-kencang kata sak niki ngoten. Dadi saben dinten niku nempuh 7.1 kilo niku. Tiap hari berjalan 72 kilo. Oh, sedinten. Kurang lebih 72 kilo. Sedinten teng kawah, sedinten masak ngoten. Masak lirang niki nggodok lirang ini ngoten. Itulah tahun. Soalnya Mbah Kulo niku jaran jere menangi, Pak. Jadi ceritane Mbah Kulo Pak Munawi niku zaman di jaran pernah anu. Kali bapaknya sampean medamel teng kawan niku geran kulo ta. Nggih. Pak Ipin niku, rohae Pak Ipin. Lah sekolah anu sak kelas. Oh. Pak Ipin niku. Jaman sak manten macan tak sik ada, Pak. Nek aja ngomong tak sik ada, Pak Reno. Semanten menten sikile. Macan cemeng mbah iki. Mbak mboten macan cemeng, macan temenan mbon niku. Kliwat jaran gedene wis. Kula niku mati tabrak nate sampe nggih. Dadi dheweke niku nguber kurang akan diuber nopo nggih. Dadi kula niku mboten empat menarang kira sak menten mon ditabrak kula Pak Reno. Yang aking ngangine niku nopo keranjang kula sampe muter geng-geng angin deh maka saking ngantar pes sampai mau ketemu orang atau nih sambil kira apa kan tidur mbak mau temu pak sampai ngoyong aja pak deh teman maaf bro untuk kayak gini punya temu macan ini kok sekek aja di tafel ini kumpul ngoyong kali ngaji mau terkerosok gue nih gue atau nih kayak tanggul hari sungupan gue sih ya tanggul keran sungano nih kumpul apa namanya